Sampun kepareng babar daya pangaribawa. Nugra jati kang awujud bagas kawruh jagat. Satemah kula lan panjenengan sedaya waget kepal manunggal wonten acara pagar sri budaya ing menika kadhi mangke hayu
Ayu rayu bagyo mulyo kanthi boten hanya rasa kurman kaluhuran lan kaibawan bapak ibu para rawuh sedaya mbok beliau ngrasuk kapitat sang sowan-sowan mugia salam taklim kula matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om swastiastu. Om santi santi. Om namo buddhaya. Salam salam kebagusan. Muga berkah karomatan kanikmatan dan satu beda oh kaji oh kasariro. Dumateng panjenengan sedaya lan kula murak kabeh dhateng warut din saiku kuwaji. Dan kocok menjadi para pemudian para ngalim, para ulama, para sepuh ini sepuh haji, sepuh kasepuan para tujuh dharma, para nipuno ingkang tansah agung mestuti pering pepiyan kau tampen ingkang turu pantes minuti para pamban pamati projo kinaryo satrio nagari pagampang demi kau legasi kau asik ingkang turu pantes ujar sono inaku datang jadi bapak ibu datang perangkat dan Sri Manustiwati dalam perangkat dan Sri Stokudoyo lakuki orgo dusun kerawat miki ingkang tangsah tuju cina kening mana ingkang berikutku sekolah sekandang kaki balan marasa kapian toro Sri Warmo Agung wadri ing dusun kerawat miki kabur asuh libur luwak karasin kudu kipan anadip pemilih mati agar sekolah sekandang cas bekso kata kekirangan kelepatan soh kirang terap silo adu cuprono es dukulus kata tansah pewaktu-waktu lumri samudro maksami tatas to iring kau ingat milih kulus kata saking pagi uban turoko ayu putro lestari magitu kasih wotek kata ringkas tau sagungi kulus tisno budoye kata tansah winantu ing suko basuki awung saged katurakan sugeng kawrih sami mantes pamaring pesaning pagi kanthi sati sura dirajining rat lebur dening pangastuti rahayu rahayu bagya kulo kang sami prakti mantes ing alam kalenggan luhur luhur.
Jan Suryo Amangro Antolongingor Kepate Tatan Kempur Petek Namas tu purnama sida. Namas tu purnama sida. Namas tu purnama sida.
Ayo, kenceng kenceng ono kon mutantan, ojo lindoi kaprayat, lurup negoro kalang kojojo, sari kutup palmoko, kawi witan. Oh,
Koro. Oh,
Yeah.
Pandai Sakropo Wijoyo Tumpes Angkoro Murko Lan Boyongan Desito Umali Yo! Oh,
Hey, ah, hey, ah, hey, ah.
Naras Irobong Jolai Yotlana Tati Cepodi Cep Udugoy Watan Nakapote Icu Naras Kutuk Nakapai Cepo Matram Inlah Polis Tigrum Kastanopel Tetukkan Damro Di luwe payung ngono panjenengan isuk boleh isuk lak dari pulau ai oh berjiwa rasani ki oke patuh tak sahat Oh, no, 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 no
sagunging kros tresno budaya pekaten menggapal bareng pesan saya merata-rata ayu putra lestari prangen itu amo kris saking perwa mandya dipitu wasana kata kegirangan kalpatan sogira kerap silo adus promo wadah hata masuko nanane kegalisan yang dikurawu laku-laku porno masyarakat morelik disun ramad lagi estuklah sekatan sangsang kewaktu-waktu lundri samudro mangsaku kepada kula sekatan pada nyewun pamit hincal potrik disun pulau berkendul kubu lapak lo sekatan sangsang jangkau putrik mesti tak purmo lingrak hati menutup wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luhur. Hop hop la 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 la. Sallu ala Nabi Muhammad.